Kaki Pak Den Supardi. Nggih kaki Pak Den Supardi. Iki wonten dalam gedung puncak Kedhawangi sampai Lamongan. Ugi panari wonten kelawan Kedhawangi sampai Lamongan. Saking siang sumirsani live streaming noise multimedia. Pak Kris Jayanti, Bu Kris Jayanti. Iki wonten dalem Balongrejo. Nggih salam kangge Bu Kris, matur suwun nggih Pak Kris Bu Kris. Ora tau jamu bali ayu jamu kowe bongkotan suwe ora tau ketemu bali ayu bareng ketemu lah kok srenggot-srenggotan jajan barang jadi melok-melok tok aku ya emak tobat sampai samulu lho ditarekno duduk jaba sapa wae sapa to dik lek jali sapa yen ora sing sugih kaya alah aku ya emak lah nek wong setruk piye suwe ora tau jamu jamu ning ereng-ereng ora saka waring iki wis suwe ora tau ketemu bareng ketemu dak kok tambah pinter jelewo ae iki petok aku kotan cilik kupit-kupit jajan apa wae ora duwe-duwe tek iki kebuah ora roti aku yo masih roti ora iso tuku aku tek kebuah ditari duduk joko oh ngono apa wae lha nek kuwi mbok yen ora sing gemati Kang Mas alu wong liya sing kebati slentem lho Dik slentem lho suwe ora tau jam wis akeh sing jlentem telu ya kok jamu iki kalah-kalahan kok aku kocok wis lumprit gak yo ket ora-ora wis suwe ora tau ketemu bareng ketemu jebul saiki pinter golek duit jamu to Dik umuk jek yamene jek katutup lho kedonge maniran wis gak nang iki temen ta wis suwe gak nate ketemu ya yen ketemu dadekno pikiran atau kok Dik mak jajan apa-apa mau tak tuku dhewe ning gak gibal
sapa-sapa ning sing wis kuat mental aku yo gelem iso aman ning omah wis ora krasan apa to Dik keluyuran menggoleki sing etan sayang mapang-mapang mikan gonku goleki ora kosong esok awan nganti wengi ora bakal ganti liya kang nyawa nanti Dik kreyang tak sawah mesro ning apa kekancanan tak rindik saka ketongan sarwing ngoceh dheweke ngelepet soal Belak kae tak suwun mbok aja ngecek ora mas Podang kuning tenan ye agawe pikirku posik celeret ira tak sawata mbah manise manise tiba bung